bingung aku, kadang kita tuh dicocok-cocokkan gitu loh. Lah iya. Mantek loro kabeh dicocok-cocokkan gitu. Aku wis maksudnya kita itu dipatok-patokkan gitu loh, Mas. Iya, patokku bulan. Iya, tak aku baca omong awangnya ngono ta kuwi. Ini loh, kita itu sama netizen itu dijodoh-jodohkan gitu loh. Kan jadi risih gimana gitu loh, Mas. Padahal kan hubungan kita berdua itu sebatas adik dan emas gitu loh. Sedangkan aku kan juga udah punya pacar, Mas Akbar juga udah punya pacar, ya kan, Mas? Ya. Geter, pateteran, swasana jagat raya, gegering kahanan, labet pakartine manungsa ingkang kumingsun, ngendel-ndelke, rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka para pinter wis nate ngendika. Ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti. Kekudung walulang macan sikut-sikutan jegal-jegalan sing kuat nindes kang sekarat sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul adol guneman goro-goro pedhut peteng ngalimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, dibegal nyawane, ditindes nasibe. Ada, hei, wah, ya mati aku. Oke. Aduh, mati aku arep kok kapake. Mengkemo sing dadi cangkemmu kowe, Kowe kuwi mung wong mlarat. Becik padha manut aku. Tak wenehi dhuwit, tak cukupi apa sing dadi kebutuhanmu. Watone kowe gelem berontak karo negaramu. Ayo, kowe kudu manut karo aku. Yo. Kowe berontak marang negara Ngamarta, padha ngenekno unjuk rasa. Kang cekak cukupe Punta Dewa Ratu Gustimu dikon leren anggone dadi ratu mapan ana ing negara Ngamarta. Yen kowe wani berontak ana negaramu, bakal tak mulyake uripmu sak keluargamu. Ora sudi, aku ya ora sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku rawani nerak karo pranatan. Prabu Puntadewa kae ratuku sing banget dak tresnani.
Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat padha kakean bangal kowe. Mati dening aku kowe. Oh! Woi! Oh! Yeah! Hey! Woi! Woi! Wah! Woi! Wah! Oh! Woi! Boy! Ah! Loy! Wah iya! Wah! Boy! Wah! Boy! Wah iya! Wah! Boy! Wah! Boy! Boy! Wah, ladalah. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon. Lerikin janging alis ori sang maweh ke andrung sabarang kadulu ukir moyak mahayik lah tublas aku Rekyono Patih Harya Sengguni sajake kae preman-preman bayaran sing takon gawe rusuh mapan ana negara Ngamarta katone gagar wigar mbabar wirang konangan karo anak-anak para Pandhawa ya to ya Sengkuni ora kurang akal Sengkuni ora kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihe para Pandhawa. Pandhawa dikasar ora kena, tegese kudu nganggo cara sing alus. Sengkuni bakal ngerangkul. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya kelawan para Pandhawa dina iki.
wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane hanenggih punika ta pamonging tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal huswa dupi mirsani kahanan ingkang kagelar wonten ing jagat raya. Kadah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah musi ing kahanan amung mesem aningali gelaring kawontenan. Dekating batin Sang Semar Badranaya nedya ambangun kahyangan. Ora mung bangun kayangan ing tata lair nanging uga bangun jiwane, bangun batine. Wong ingkang mapan ana ing Karang Kadempel sumrambahe titah ingkang ginelar mapan wonten ing jagat raya. Niate Sang Semar nggenya arsa hambangun kahyangan gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki pamonging tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Dewa-dewa sugata marang suring prang ngudani arum-arum ngendhan wing awiyat Narada ngepalani Semareka den prayitna semurire eko ambale tityani kandayani trisanya Purnama sasi gilar semedining tengahing latahar milangono lintang bima sekti mbegegek ugek sadulita hembel-hembel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene nuwun inggih Kyai. Kula pun Bathara Indra ingkang ngabiyantara sowan. Kula pun Bathara Brahma ingkang sowan Kyai.
Kok kadingaren kowe para dewa gelem sobo omahku sing mapane nggur ana dusun? Moga yen ora ana perlu. Kiai, kula menika namung dipun utus kalian Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Dadi kowe sing mrentah rene kuwi si guru lakar kados mekaten. Lah banjur mekaten. Sak mangke kahyangan Suralaya nembe geger. Kahyangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si bleget dobo ngakak tutuke kumiter petite Sang Hyang Nagaraja. Akarya bingung bilung-lungan para Hapsara miwah para Hapsari. Sareng dipun teliti kanthi permati, kahyangan Suralaya saged geger tinemunipun jebul punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel menika Kiai. Awit paduka Kiai Semar Badranaya kagungan niat badhe ambangun kahyangan. Kula pun Bathara Indra lan Brahma dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinen nak yenaken kabar menika. Paduka Kiai Semar badhe ambangun kahyangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Duh Kiai? Kagyatare sang kapirangu ore nanggul kinempit hampit dosa ngarepnaning bawana Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal mratitisake perkara iki. Ya to ya. Pancen tak dodo. Kuwi kabeh kabar sing bener kalamun to aku bakal ambangun kahyangan. He, Indra lan Brahma. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngorada Sang Hyai. Sejatosipun menapa maknanipun paduka Kiai Semar kok ngantos kagungan niat badhe ambangun kahyangan. Kahyangan pundi ingkang badhe paduka bangun Kiai? Lan ngagem ragat saking pundi paduka Kiai Semar badhe mbangun kahyangan kala mau? Nyuwun sewu Ki, nyuwun sewu. Punapa paduka Kiai Semar meri kalian panguwasa tunggal kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru? Aja cethek sing dadi pamikirmu Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to mung sak mrica binubut. Aku ora pengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasaning bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lah lajeng Kiai Semar Badranaya badhe ambangun kayangan menika dasaripun menapa wewatonipun punapa Kiai Indra lan Brahma? Sing arep tak bangun kuwi dudu kayangan tata lair utawa kayangan sing magrong-magrong. Ning sejatine kabeh mau mung prasimbol. Yen bangun kayangan secara lair, kayangan Suralaya kae iki wis apik, kayangan Suralaya kae iki wis becik. Sing tak arepke mbangun kayangan kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa ingkang manggon ana ing jagat raya, utamane kang mapan ana ing desaku dhewe Karang Kadempel, nata rasa lan dandani morale para kawula. Merga apa? Merga Semar ana ing jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane. Benerke sing kleru njejekake barang sing bengkong, ngelingake sing padha lali.
Semar yen kon nyawang kahanan saiki aku wis ora mentala Indra, Semar wis ora mentala Brama. Apa maneh kemajuaning jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa gunakake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padaning umating pangeran. Kok gampang timen dumuk salahi wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri? Ora gelem mulat sarira angrasa wani Indra Brama. Dadi niatku kang bakal bangun kayangan iki mau ibarat wong loro Semar sing bakal golek tombo. Waduh, Kiai Semar Badranaya pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kiai Semar Badranaya. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duweni niat mbangun kayangan. Bantunen ya Indra, bantunen ya Brama. Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Mangkene. Iki sajake ana Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau. Pejabating negara bisa nentremake negara miyang para kawulane. Santana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemang ngentengke marang sambat lan panjeriting kawula cilik. Mula melu-melu ngilingke marang para manungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingake marang titahe, nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko kasembadan tegese Semar ora rugi anggone duwe ancas bakal hambangun kayangan Indra lan Brama. Prawaca dawuh pangandika paduka Kyai Semar kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit Kyai. Duga kinawa ati-ati aja nganti keri Indra lan Brama. Petruk lan Bagong
dewa sugata marang soreng prang ngutani arum ngendanu ing ngawiyat narada ngapalani anakku cah bagus Petruk kantong bolong wonten dawuh Bapak nimbali kula Kang Putra kula pun Petruk kantong bolong lan kowe anakku cah bagus Bagong dalem abi nyeluke bapake wong desa ndak abi kemajuan kok Truk ayo Petruk lan Bagong wonten dawuh kados pundi Bapak kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban kang kudu ndok lakoni wah kewajiban apa Pak dina iki kowe bocah loro budhal mapan ana ing negara Ngamarta sowana para pepunden-pepundenmu para Pandhawa matura kelawan bendara-bendaramu yen kowe bakal arep nyilih wujude jimat jamus Kalimasada Bapak badhe ngampil jimat jamus Kalimasada iya Petruk kangge napa lho Pak tak gawe syarat anggone bapakmu Semar bakale bangun kayangan piye Gong Bapak arepe bangun kayangan lho monggo nguntal rene arep bangun kayangan sapa bapak lho monggo mangan sesuk bingung lho dadake reka bangun kayangan wong latihane njaluk tetring kancane lho sapa kowe bapak Bagong aja crigis kowe bocah loro durung ngerti sing dadi maksude abimu aku tiru-tiru abi lho Gong kowe mengko cah loro nek wis kelakon nyilih jimat jamus Kalimasada kowe nak ngerti dhewe apa karepe bapakmu dadak duwe gegayuhan bakale mbangun kayangan bidal sakniki Bapak ya budhal saiki sarimbit karo adimu Bagong aja kesuwen ninggal budhal nggih siap Bapak siap Bapak budhal lumarap mring negara Ngamarta sowan para satriya satriyaning tanah Jawa ya kuwi bendara-bendaramu para Pandhawa nyuwun pamit Bapak nyuwun pangestu Pak ya pangestuku gumraja kaya banyu seduda ya Sang
antarane atritu jroning ati prasasat anandang muyo rumah jroning kalbu timbang burung ing tekad alumung labur gandung mring angka wijaya nangge sang dahana sari Raden Abimanyu Kakang Wadikudi yaksa ora rupa are sedeng nalendra yaksa alalaku kang bawaling kang gambira marang ngisi siyung metu Prabowo Goro mawa lian Ditya Durbalarasa Bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra adikku Yayi Dahanasari tak sawang kowe kok kaya wong bingung janjane apa sing kok pikir todi wayah mangan kowe ora mangan wayah turu kowe ya ora turu ragamu pendak dina saya kuru janjane sing kok penggalih kuwi apa mara coba matura kelawan kakangmu aku Prabu Gorodahana Yayi kakang Gorodahana piye Yayi Dahanasari Kunjana Papa sing lagi tak rasakake Kunjana Papa iya ing ripalungguhan iki adimu Dahanasari nandhang Kunjana Papa pancen bener Kunjana kuwi tegese edan Papa kuwi tegese lara lire lara kedanan utawa nandhang kasmaran pancen bener kakang kowe kasmaran karo bocah ngendi nduk bocah lanang ngendi sing kuwawa jiret rasamu Dahanasari kakang wis ana Tricandra iki tegese 3 wulan aku kimpenan wong lanang sing baguse ndak jamak kowe ngimpi wong lanang sing baguse ora jamak pancen bener kakang
dedeke ngringin sungsang pengawak guwaya teja. Ya mung wong lanang kuwi sing kuwawon jiret rasaku. Nanging emane kabeh mau mung sadroning pangimpene adimu aku Dahanasari. Kusik to kusik. Kaya winalik sing dadi rasane kakangmu Guru Dahana. Dahanasari, banjur bocah saka ngendi lan jenenge sapa? Kowe lagi ngimpi wae kok wis bisa nandhang kunjana apa-apa. Matura kelawan kakangmu aku Guru Dahana wong ayu. Kakang, yen manut pangimpenku, priyayi mau saka kasatriyan Plongkowati. Jenenge ora ana liya kekasih Raden Abimanyu, Kakang. Piye? Abimanyu edan-edanan. Oh. Putra Pandhawa tata kadiwisaya ngendriyaksa sara marupa pawana bana maragana Samirana lan marayang Pancabayu wisikan pagulingan 5 ngosek Kakang bareng aku kandha Abimanyu Kakang Guru Dahana kok mbranang sing dadi pasuryane ana apa Kakang? Oh Dahanasari, kowe aja ngukur borok lawas kowe. Kowe ngerti apa ora? Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu Munutrah negara Mandura. Krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi nalindra ing negara Mandura. Kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Paranghakni kene iki biyen klebu ke bawah perintah wilayah negara Mandura sing dipimpin kelawan Prabu Baladewa. Satemah negara Paranghakni kene sembada pisah karo negara Mandura lan mardika adeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara karo Abimanyu sing isih kelebu trah keturunan wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghakni kang wis mardika dhewe iki mengko bakal dadi gedhi bale wong-wong Mandura. Aku ora sudi kowe gandeng karo Abimanyu Dahanasari. Dosodyaning sun Gusti margiya lara asmara arang-urang ugung mangarang Kakang Guru Dahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna mono uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghakni, tak kira ora bakal ana rampunge.
yen aku kelakon sesandingan kelawan Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi dalan rukune ngantarane negara Mandura lan negara Paranghagni. Ora ana tembung rukun kanggo trah keturunan Mandura. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane, pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni bakal bisa disebar ana ing negara Mandura. Wakasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong lan rumojong yen Siadi Dahanasari bakal sambung tresna karo Abimanyu. Iya Kakang ya. Yen pancen Kakang ora sarujuk ora dadi boyo pangapa nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate Kakang. Kapalang ana mlumpat karantiya medhek. Aku njaluk pamit bakal ngupadi Raden Abimanyu dina iki Kakang. Wah, latihalah. Nekat tenan bocah kae. Umenggong timpal ana togok lan belung. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Wahyut sang raseksa kura mangsa hati Yuwang titi kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Abdiku sing tak tresnani Togok. Kula wonten dawuh sinuwun Prabu Gorodahana amiji keng abdi kula pun Togok Teja Mantri. Lan kowe mbelung Sarawita wonten dawuh juragan. Marmane bocah loro ndak adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak rakatake merga ana babakan kang bakal rinumpaka marang abdiku Togok lan Belung. Perkawis menapa lho sinuwun? Kok sajak wigati kang abdi Togok sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda-sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Gorodahana. Mangkene kok ing ripalungguhan iki aku tinangisan kelawan adiku wadon ya kuwi si Dahanasari. Merga adiku Dahanasari sak mengko lagi ke taman Kunjana Papa.
Kang rayi pun Dahanasari nedheng ke taman Kunjana papa, Gok. Kunjana menika tegese edan papa menika tegese lara kedanan pancen bener. Adik jenengan Dahanasari jatuh cinta kali sinten, Bas? Ngene mbilung, das pundi? Bocah kang dedeke ngringin sungsang pengawake Gwaya Teja, satriya saka Plangkawati kang aran Raden Abimanyu. Nanging adhiku Dahanasari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya mau. Dahanasari mung ngawruhi satriya mau lewat pasupenan utawa pangimpen. Nuwun inggih sinuwun. Pranyata pasupenanipun rayi jenengan dikon winingipun Dahanasari niku mboten kleru niku mboten luput. Satriya Plangkawati ingkang dedekipun ngringin sungsang pengawak Gwaya Teja. Menika jagat mboten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu. Raden Abimanyu niku atmajanipun Panengah Pandhawa akekasih Raden Arjuna utawi Janaka. Mangkono, Gok. Inggih. Nanging nuwun sewu, menapa dipun keparengaken kula matur piye, Gok? Wonten paribasan cecak nguntal cagak cebol gayuh lintang, tegese tangeh kelakone sebabipun judha tali mangsa, ngoten. Menika sampun dipun tata kalian Gusti ingkang Maha Nasa. Nyuwun sewu. Raden Abimanyu menika satriya ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket karo dewane. Asring sanget nampi kanugrahan saking para Jawata, ngoten. Lan melihipun Raden Abimanyu niku sipate satriya ingkang bagus pasuryanipun. Ora beda adoh kaya bapakne. Lah saiki kosok baline. Kang rayi Dahanasari menika sipating raseksi, wujute nggur buta wedok. Niki mengke nek Ndara Dahanasari yen tetep malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya Gandhewa, tetep bakal ngerabekke ingkang rayi pun Dahanasari kalian Raden Abimanyu, tegesipun nerak kodrating dewa saged nampi wujudipun siku denda. Ya. Wong loro aja padha kakian gunem kang tanpa guna. Cekak cukupe aku ya ora sarujuk kok. Aku ora setuju yen adhiku bakal kajatu krama lawan Raden Abimanyu. Merga Raden Abimanyu monotrah saka negara Mandura, kamangka negara kene iki biyen klebu wilayah negara Mandura. Aja nganti negara kang wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi, balik dadi gedhi bale negara Mandura mung merga nuruti katresnane si Dahanasari. Mekaten sinun iya. Mula Togok lan Bilung wonten dawuh, manten dawuh. Kirapna wadyabala saka negara Paranghagni. Sak perlu ngupadi lungane adhiku Yayi Dahanasari. Supayane gelem bali marang negarane negara Paranghagni. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Nokno nuwun inggih amit madal pasilan sinuwun Prabu Gorodahana. Budhal dina iki Togok lan Bilung. Wah. Yo. Ayo tambah bangun masyarakat
Mas. Ya, hi. Hey. Hoi. Mas. Hey. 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 Mas. Hey! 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 Oh, la. Hey! Ice! Ah! What? Alright? Alright? What? Oh, ah, ee, ee, ay, ah, woo, Yo! Ah! Hey! Oh! Hey! Hey! Ah! Hey! Hey! Yo! Oh! Hey! Ah! Ah! Hey! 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 Ha! Ha! Hey! Awas! Hey! Ha! Hey! Ah! Wait! Hey! Ah! Hey! Oh! Ah! Hey! Awas! Hey! Was! Wait! Ah! Ah! Wait! Ah! Wait! Ah! Ah! Wait! Ah! Hey! Oh! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Hey! Oh! Hey! Ah! Ah! Hey! Awas! Awas! Yeah! Wait! Hey! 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 Wait! Ah! Ah! Yo!
Ê, ê. Ê. Ê, ê. Ai da, ê. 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 Ê, ê. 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 Ê.